Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel YouTube Pawarepa Salwa. Halo pemirsa semuanya. Jadi di pukul 5 sore hari ini Mak Jah kesini. Iki Sela ape budal ngaji, guys. Siapa melok ngaji? Dada aku sumur piro dada nek. Ngaji itu tidak memandang Maksudnya iki kan ngajine kan ning omah endah. Dok, lah, wis sing ngaji ning kono ya nek sing gede SMP. Ada lah. Enek, tapi siji loro yo lah yo. Iya wis. Anu, Ya, SMA. Waalaikumsalam. Enggak ada. Gak enek nek SMA ki. SMP enek. SMP enek. Nek SMP kuwi anu kakak kelasku dhewe. Omahe kan sampinge. Sampinge pas. Apa? Kuwi. Sing Wedok. sing anu sing dodol jajan ki. Enggak. Wedone kok. Sampinge ki enek. Sampinge ki enek. Samping-sampinge. Sampinge yo kuwi lah. Karo lah 5 aku. Sing bosane nek berangkat sekolah diterno vario merah. Ya, kuwi. Kuwi anake sapa ya, Mas? Wes iki ape gawe sego goreng malah bahas anake. Wes kowe rasa anu kowe. Iki ayame tak suwir. Ayamnya disuwir-suwir sik. Dadi iki ape ning ngene merah. Terus kita membuat nasi goreng. Di nggo bontot tuh piye, Mak? Kalau apa-apa tak beli kerupuk ya. Ya oke. Ya oke, Mak. Iya, Mak. Anu, Mak. Apa dikekne kok, Mak ya? Oke. Mak, anu bumbune diulek ae yo, Mak. Iya kan tak ulah. Soalnya aku senenganku bumbuku diulek, Mak. Nek Bunda kan biasanya diketoki. Aku senenganku tak ulek, guys. Ki mangki aku gawe teh sak jemblung iki ya. Nggo skubiku, Pedro. Iki skubiku. Aku udah deleng. Sakjane lagi anu, sakjane lagi. Anu ben miseh ngomong. Iya, aku tak anu nih. Dan iki mang Senanan ya. ya rodok pedes. Pedes, Mak. Heeh. Enggak, Mak. Do seneng pedes kok, Mak. Seger, Mak, engko. Aku bayangno iki. Wis kudu tak amplok. Iki sisane lokno. Jaga. Sisane lokno. Kabeh dilokno. Iya. Jadi bisa tepung. Kita bersama Mak Jah iki waline wis iso tak cemplungi iki ya. Gedene, Mbak. Wes guys, jadi seperti iku iki ben nyiapno bumbu-bumbune sik, engko nek wis mulai ngulek atau apa, tak syuting lagi. Dadah. Oke guys, iki lanjut Mak Jah ngulek. Aku ngono. Spesialis tukang ulek. Heeh, jadi nek ngulek cepet guys, langsung bar. Masa beda, Mbak. Nggih, Mak. Beda mana? Sek. Dikandani orang lewer. Jadi mau dikei uyah terus di ulek. Terus iki ape gawe mie Jawa. Iki tak lebokno kene yo, guys. Wih, iki dikei minyak ben gak kelet, ben meling-meling. Yaudah yo. Yo ben gak lengket juga. Heeh. Sego berkat dilebokno kene, terus sego berkat iki enak guys nek digawe apa jenenge? Oh, dadi ndene pero. What is pero? Pero this is the very mencar-mencar. Ambiar. Yes. Ambiar. Mak biar. Ambiar. Ngono guys. Terus ki aja ya masih mangwek. Kayaknya delengnya. Dorene guys, kok dimasakno Mak Jah. Set kita. Ya Allah, Mak. Kok tadi dilebokno ayam, dilebokno. Ya pokoknya sing enek di ning pertutupan. Iki jane banyune guys. Iki kok ya bener-bener sik. Tak tekno yo. Karo pengen ae. Terus Bunda yo mengaduk-aduk nasi ben yo pencar yo. Seperti itu,
Ya ben gampang, ben gampang. Biar tidak ngerimpil. Jos, gandos. Wis guys, kok bakal tak lanjut lagi. Walah mak, tukang syutingnya hilang. Ki saurunge mak Jah makan aku nggak godhog mie. Tapi tukang syutingnya hilang mak. Dadine ya wis aku nyuting sampean sik. Kuwi mang iki rencana bikin nasi goreng dan mie Jawa. Mie Jawa ki maksudnya ki bumbune rajangan ya mak, dikasih lombok, brambang ngono kuwi mie Jawa. Nganggo bawang-barang ya mak ya. Lombok bawang brambang. Lombok bawang. Jadi ini mie Jawa. Misalnya kayak jambang. Tapi kan ndak ada cambah, jadi ya wis sak eneke. Mie apa mak polos. Engko nek meno enek graul-graul apa ya dielokno mak. Ngono sih arep-arep nek godhong-godhong luntas. Telur ki ya gak apa-apa. Ning ngarepe enek iki godhong kelor iki mak. Nah mosok mie daun kelor ngono. Oh lah ya. Iki ben digodhog sik mak sediluk sak umopan ben gak terlalu medhuk ya mak ya. Mau godhog mie iki ya. Aku nek masak mie dulu iki ya rasa teh. Iya mak aku juga seneng mak. Soalnya iki dadi koyo ilang rasane menurutku lho mak ya. Dadi koyo tekstur mie iki kan terus ilang mak ya. Kuwi terus menurutku ngono. Nah iki bumbune wis sak cowek iki. Iki nasike kae mie. Nanti sing pengen makan mie, sing pengen makan nasi goreng ngono mak ya. Jadi di dhewekno mak gak apa-apa Mas, kan dhewe-dhewe kok nasi gorengnya dapat berapa? Sebelah. Oh enggak, kok usah ngono mak dhewe ae. Engko nek sing pengen apa kok icip-icipan mak ngono lho. Kalau dhewe ae. Iki kan mesti nasinya cuma segini, wonge akeh to. Dadine wis seadanya kok sing lainnya mie goreng no mak. Engko tak golek nang merone kulkas enek kliwir-kliwir apa mak. Kliwiran. Nah yang nek menawa anu wis dilanjut lagi. Wih, bumbu sudah mulai dimasukkan di minyak yang panas. Terus apa wis bergodok? Ini kok langsung merasuk ke hidung mak? Enggak, iya ya. Ngeri mak. Kok tak dulu enggak ngeri. Makanya ya karena ini yang Terus dari cinta. Cinta ya. Kok trik aku ngeres sih mak. Oh, iki mine guys, sak tutuhno mine ya. Aku kemaki ya minyak bawang. Minyak kulit ayam. Mumpung udah godhog mie, aku njaluk mine. Terus guys, sing ning TikTok kuwi sing kaya gawe minyak saka kulit ayam terus dikei bawang putih nek gak brambang no, terus dikei saus be kecap dicampuri ngono kuwi minyake terus kok dadi kaya Indomie rasane ngoten niku mak. Ini kulit ayam apa kulit ayam piye iki? Kulit ayam kan mengeluarkan Kudune kan kulit ayamnya sing mentah ayam. Heeh. Mentah. Bokong-bokong kok lho. Iya, heeh. Nggih, Mak. Ngoten niku terus mengeluarkan minyak sendiri mak mengke. Tapi minyaknya ra metu-metu tak soki minyak. Ya Allah mak. Boleh enggak? Iya enggak ini. Ambo mak. Tetap hidup di hati. Iki kenapa bersama? Sabar sauntara sayang. Ya Allah. Ini nek engko nasi dimasukkan balah mesti langsung grenglong sih. Ayamnya wis dimasukkan belum? Iya, Belum sabar saya. Iya. Matang titik ya. Nggih, Mak. Nggih. Ben diaduk-aduk sik, guys. Ben rodok mateng sik. Nah, iki ayam sudah dimasukkan. Saduk ya, Mak? Terus dikei uyah. Diaduk-aduk. Ya Allah, Gusti bakul sego goreng.
Koyok-koyok enggak ya. Koyok-koyok duwen. Niki mak. Ini Mbak. Dia gara kepres inuk mak jare. Kita lu inuk ja guys. Bunda mak apa dah? Dicek leti bere ngambil batang bawang. Yo. Mie Jawa. Oke. Ini telurnya kok gurih ya, Mbak? Iya, Mak. Tuh gurih guys, telur yang sudah direbus. Nah, nasinya dimasukkan sak magicom. Terus diaduk-aduk. Ini sampun. Ini sampun gede. Dia rokok. Nggih. Ben garing pro. Enak sama iki engko. Ya, Mak, aku teh wis pengen ta, Mak. Mungkin yang nyicipin hari ini. Aku tak icipani. Cuma rencana mak kan mak nanti si mak kemawut oh enggak. Mini aku main mendingan digawe mie Jawa. Pengen nasi goreng. Nasi goreng. Jadi membawa menu 2. Dua menu, membawa 2 menu. 2 lorong. Kiko nanti dibuang ya. Gak mau. Oh, itu kamu ya. Kalau aku gak mau, emangnya mau dibalang? Mau tak balang. Gak mau. Mak kok mie Jawa ini mungkin lemah kemarin terus Wala mak, kita aku wis pengen tenanan sama iki. Ya Allah. Oke. Udah sesi mie Jawa terus sesi pengemasan yo bakal tak syuting lagi lah. Mbok kadang styrofoam ngono kuwi. Ini kamar ambil. Iya, tak cukup ya. Waktu pun sudah menunjukkan jam 6 dan ini sudah mendekati maghrib ya pemirsa. Iki pengadu ganti. Iki sing ngirisi iki kendanan. Udah mang sing ubah. Sing ubah sinten mak? Udah terus mak ngirisi. Padune bundai wegah mak ngirisi. Makanya kita ini ngaduk. Tak bikin miring-miring aja biar gede. Nggih. Enggak lembut. Ben enak nggih, Mak. Ben marem. Ya. Dapat satu. Wortelnya karek siji, guys. Mak, ketoke budhe ndek sayur gak apa-apa tak kandhane. Aku kayak sawi gitu. Iya. Kan maksudnya lama di kulkas daripada nggak dipakai. Sawi tok itu cerita sama orangnya. Ya wes. Karek wis beno, guys. Iya, ben rodok garing koyo bakul-bakul sego. Ndang tadi bakul sego. Jane ambek gawe acar no enak cah. Acar ki pasti munen. Iya juga sih. Aku sewenenge ambek acar nek entuk ning martabak ngono kuwi enak. Aku sangat suka. Acar enggak ras budal malah. Iya sih. Malah budale jam 09.00 ki kok. Ya mak. Ya Allah. Meski diaduk-aduk dulu, kok nek gawe mie tak syuting lagi. Lanjut iki Allahu Akbar. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Ki sambil mendengarkan adzan maghrib. Ya aku lagi keserimpet. Kata aku dhewe iki aku lagi dapat guys, makanya aku menyempatkan untuk menyoting. Wala tadi nih, ayo yo mak. Kok saya gawe sama? Saya gawe mak cah. Tercinta. Mak cah ngayu nih ram ki sapa sing ape dolani? Ya Allah Gusti taruh beda berarti ak mendua, Mbak. Ya Allah. Lah jere sapa sing Dilani yo mak. Wis main taksi. Iya, ya wis gak sida mak nek no sapa sing ape dimasakno Makja, sing pengen dimasakno Makja langsung ya hubungi nomor di bawah ini. Ya. kocok liwat. Kok nek dolani Makja lah wis nang Pak Silo. Nah. Soalnya kok rasa seneng, Mbak. Jadi apa akeh mak? Langsung mulai ngono ya kate. Ya Allah. Iki nek dodone jane. Nggih. Tak pasila gak tau pura, gak tau wong iki. Ya Allah. Jadi gak koyo bojone sebelahku iki ya, Mak.
Urek kayak nang kali juga malah. Ya, omahku ngarep kali dek. Nggih. Kata bus kroto kali itu. Nggih, nggih. Kali aman wis. Nggih, wis guys iki ben adan iki mang sing sebelah kuwono wis baraden. Sing sambung apa endi dah? Wis adan terus lagi gini seperti itu. Lanjut guys, iki wis baradan wis ujian. Iya, iki dioseng-oseng bumbune. Bunda gak hubungan, tapi Makjah iso tak syuting iki. Bunda aja maju mundur ya. Dan saya guys. Kene disentuhi tomat sedikit ya, Mak. Ben seger. Ngantek garing terus dimasuke mie. Oke, capek, Mak. Oke. Nggih, mie Jawa. Nggih. Yo, gak situ jaluk sayur wes. Cari mae gak usah. Capek. Iya kok, Yo. Sabar roda ada. Terus iki iki wortel dan preledri. Aku ngene sithik ae, Mak. Oke. Udah kemarin juga kudungan kok, guys. Iya. Diaduk. Diaduk ngantek rada garing. Terus dikei bumbu-bumbune. Kayak uyah, penyedap rasa. Gak gelek deh, Mak. Cuman ini dengan tangan nih, Makjah. Bes dijeno, Mak, jenengan. Ada gak dijeno gak apa-apa itu kan sudah. Ya Allah, Mak. Ya tadi dia omong no sisan, terus iki masuk, wortelnya masuk, nah preledri akhiran gitu, Pak. Ngodilan ae. Air dikit ya. Mas yo, guys. Guys. Oh, airnya masuk. Yang ini kita dikoyok syup. Alhamdulillah. Ngajar ini Bunda siji ya, aku kan yo ora ro siji apa. Kayak dokter satu aja. Terus mau lainnya kan bidadar. Yo, ditanding sik, guys. Oh, wis kudungan ki. Terus mek satu. Dadar, berarti sebelah Bunda dadar dah. La ilaha illallah dah. Ya aku ngaduk. Tadi guys. Ngeri. Sekarang diadai terus uas deh. Lah kuwi jek nganune telur. Oh iya. Bisa ngaduk Kono langsung kita mukbang. ngeri. Mana cak kita ya. Aku wis pengen. Ibunda marai gak kudungan. Kok pas dadar. Nah. Wih, sudah jadi guys penampakannya itu loh. Udah mulai. Telok. Ngenyak lele. Acara telu papat ping telu rolas 15 iki. Ya. Iya, ndang jebuk. Kok iki enek akeh iki. Iki Mas wis menikmati sik terus iki nek dadar.
nek dadar ning teflon aku rada kelet-kelet ngono kuwi, Mak. Terus suwek-suweki aku nek dadar ning teflon. Suwek mau marik diri dadi apik tekane. Arahe ning weteng ya, Mak ya. Wis guys iki. Pas kosan. Apa kowe? Kejar sapa iki? Saka Mak. Bebek. Haram rupanya. Wis guys, dadi iki aku peados. Wis, Mbak, aku peados kowe tak adus ya. Wis, nadus, ndak mulai dhewe. Wis bero, guys, bero. Tak mulai dhewe. Aku mau ngancani. Tak mulai dhewe. Ya kerawane ndek rane mulai. Beda, wis tak ingetane. Wis beda. Ben aku penyoting maca. Wis guys. Terus jadi ya, kok dilihat part 2-nya.